Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa suwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa lihadrati ruhi abahulil albab syekhun wa lihadrati ruhi Syekh Muhammad bin Abdul Qadir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawalah khalibun. Nawalah khalih. Wa asyharu lan luweh terkenal min ayyus haro tinimbang yen toh diterkenalake wa qulu hadza utawi saben-saben ikilah taklek kitab sing ning dhuwur disebutke niku wau iku musyarrihun mertelaake bihozarati ilmihi kelawan akehing ilmune Asy-Syafi'i. Di karya-karya murid Imam Syafi'i menjelaskan, menerangkan bahwasanya ilmu Imam Syafi'i niku sakkathah. Wajazalatil kalamihi lan fasahe omonge Asy-Syafi'i. Wasihhati niyatihi lan bener niate Asy-Syafi'i fi ilmihi ing dalem ilmune Asy-Syafi'i. Pakot nukila lan teman-teman dinukil apa anhu saking Asy-Syafi'i mustafizun hale masyhur iku terkenal min sihhati niyatihi saking bener niate Asy-Syafi'i fi ilmihi ing dalem ngilmune Asy-Syafi'i apa nukulun pira-pira dawuh sing dinukil kathiratun kang wakeh masyhurun kang terkenal wa kafalan cukup apa bil istiqra'i kelawan neliti fi dzalika ing dalem mengkono lah sihatun niat apane dalilan dalile qati'an kang mesthekake wa burhanan lan jelas sodian kang mertelakake. Kala ngucap sapa As-Saji fi awali kitabih ing dalam kawitane kitabe As-Saji fil khilafati ing dalam mertelakake pasulayan sami tu krungu ingsun Ar-Rabi'a ing Pak Rabi yaqulu hale ngucap sapa Rabi sami tu krungu ingsun Asy-Syafi'i ing Asy-Syafi'i yaqulu hale ngucap sapa Asy-Syafi'i waditu seneng ingsun waditu semen ingsun annal khalqa ing setuhune makhluk iku ta'allamu padha belajar sapa al khalqa hadzal ilma ing ikilah ngilmu ala yunassaba ing atase yen to ora bangsaake sapa ingsun ilai ala yunassaba ing atase yen to ora bangsaake fa'ile ning buri ilayya maring ingsun apa harfun huruf minhu saking ilmu fahadan mongko utawi mengkonolah waditu annal khalaqa ta'alamu iku isnadun dadi sanad la yutama ora dipadoni apa fisik hatihi ing dalem sahih isnad bahwasanya awake dhewe mempelajari ilmu dari Imam Syafi'i madhab Imam Syafi'i itu merupakan apa sanad keilmuan ibarat sanad keilmuan niku apa mataran rantai yang tidak terputus kalau jangan sedaya sinau saka guru-gurune
gurune ya duwe guru nganti tutuk nganti tekan Imam Syafi'i nganti tutuk tekan Nabi Muhammad kuwi jenenge isnad disandarake utawa sanate. Fa kitabu Saji mongko utawi kitabe Imam As-Saji iku mutawatir anhu saking As-Saji wasami alan krungu sapa As-Sajihu ing kitab min imamin saking Arabi Imam Arabi iku wau an imamin saking imam ya rupane Imam Syafi'i mergo Arabi iki murite Asy-Syafi'i kala ngucap sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i manazartu ora mbantah sapa ingsun ahadan ing wong suwiji kotu kelawan babar blas alal ghalibati ngatasé nglindih utawa golek menang wawaditu lan seneng sapa ingsun idza nadhatu ing dalem nalikane debat utawa mbantah sapa ingsun. Jadi Imam Syafi'i debat karo wong kuwi ora golek menangi ning golek apa ahadan ing wong suwiji ayyudhira ing yen toh diunggulake sapa Allah ayyudhira ing yen toh ngunggulake sapa Allah Gusti Allah al haqqa ing perkara kang hak ala yadihi ngatasé ngarepe ahad. Bahwasanya Imam Syafi'i mendebat orang bukan untuk mengalahkan tapi gawe ngetokke perkara sing hak. Wa nadhairu hadza utawi peningali kilah kalam iku katsiratun wakeh masyhuratun tan terkenal anhu saking Asy-Syafi'i. Wa min dzalika lan iku setengah saking manakepe Asy-Syafi'i mubalaghatuhu utawi katoke Asy-Syafi'i fis syafaqating dalem welas alal muta'allimina ing atase pira-pira murid wa ghairihim lan liyane muta'allimin wa nasihatuhu lan nasihate Asy-Syafi'i lillahi krana arai Allah wa kitabihi lan kitabe Allah wa rasulihi lan rasuli Allah sallallahu alaihi wasallam wal muslimin lan wong-wong muslim wa dzalika utawi mengkono lah nasihatuhu huwa iya dzalik iku adinu agama kama kaya dene keterak perkara soha kang sah apa ma an sayyidil mursalina saking bendorone pira-pira utusan ya rupane Nabi Muhammad. Faslun hadza utawi iki iku faslun nerangake fasal suwiji. Fi nawadirun nerangake ing dalem pira-pira perkara sing langka. Perkara sing langka. Semakin langka sesuatu itu akan semakin menarik. Akan semakin banyak dicari oleh orang. Kowe nak dadi wong umum ya ora digoleki, dadi wong sing apa langka. Mergo wong langka kuwi regane apa larang. Bareng kok antik langka kuwi regane mesti larang. Min hikami Syafi'i saking biro-biro hikmai Asy-Syafi'i. Wa ahwalihi lan biro-biro tingkai Asy-Syafi'i. Nerangake perkara-perkara sing langka berkaitan dengan tingkah laku Imam Syafi'i. Kala dawa sapa Asy-Syafi'i. Tolabul ilmi utawi golek ngilmu, ngaji ngono kuwi termasuk apa tolabul ilmi. Iku afdhalul wa utama min sholatin nafilati tinimbang salat sunnah. Jadi kula njenengan sedaya iki dalam rangka tolabul ilmi ngaji ngene iki luwih utama dibandingke karo apa salat sunnah. Mergo tolabul ilmi iku apa wajib. Nah, nafilah iku apa sunnah. Makane afdhalu min sholatin nafilah. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i, wa qala lan ngucap sapa Asy-Syafi'i, man utawi sapa wonge
iku aroda ngarepake sapa man ad-dunya ing donya fa alaihi mongko wajib ing atase man bil ilmi kelawan gunakake ilmu. Wa man utawi sapa wong iku aroda ngarepake sapa man al akhirata ing akhirat fa alaihi mongko iku wajib ing atase man bil ilmi kelawan gunakake ilmu. Awake dhewe babagan donya iku butuh apa ngilmu. Meh usaha, meh dagang, meh muamalah karo wong liya, meh kerja sama karo wong liya, itu semua membutuhkan ilmu. Yoga waman arodal akhirah fa alaihi bil ilmi. Sing pengin nyuprih golek akhirat kuwi yo nganggo napa ngilmu. Semua itu didasari dengan ilmu. Wa qalalan ngucap sapa Asy-Syafi'i ma tuqarribu ora digawe ibadah peparek. Ma tuqarribu ora digawe ibadah peparek ilawahi maring Allah bisain kelawan suwiji-wiji ba'dal faraidhi ing dalem sakwise pira-pira ibadah wajib afdhola halil luwih utama min talabil ilmi tinimbang golek ngilmu. Iki digaris bawahi ma tuqarribu ilallah bisyai'in ba'dal faraid afdhola min talabil ilmi. Ora ana perkara sing luwih apik gawe peparek Gusti Allah sakwise apa ibadah wajib kejaba apa afdhola min talabil ilmi. Nalikane kula njenengan sedaya wis rampung anggone faraid nglakoni ibadah wajib aja lali apa talabul ilmi, ngaji wae ngaji mergo iku termasuk luwih utama sakwise ibadah sing apa wajib. Wangkolalan dawuh wangkolalan ngucap sapa Asy-Syafi'i ma'aflah ora bejo fil ilmi dalem ilmu sapa ilaman kejaba wong tolaba kang nyuprih utawa golek sapa man hu ing ilmi bil qillati kelawan sithike sangu. Mergo penggolek ilmu iku ana biyayane ana ongkose kudu ana sangune. Makane ma'aflah fil ilmi illa man tolabahu bil qillati. Ya kudu aja terus model sing penting yakin, penting pasrah karo Gusti Allah. Ya bener ngono kuwi. Ning kuwi ana sangune wabul ghatin kudu ana sangune ana ongkose. Wa qala lan ngucap sapa Asy-Syafi'i annasu utawi menungso iku fi ghaflatin ing dalem kahanan lena utawa lali. An hadhihi surati saking ikilah surat sing rupane wal asri innal insana lafi khusrin. Wal asri demi masa utawa demi wektu. Innal insana setuhune menungso iku lafi khusrin yakti ing dalem keadaan rugi. Menungso ki dalam keadaan rugi. Ora krasa wektune entek. Ora krasa wektune saya tambah tahun umure ning donya ya saya berkurang. Ora krasa saya gedhe ngono kuwi saya tambah tuwa ya tenagane tambah berkurang. Kekuatane ya saya sodo saya berkurang. Mungkin kula njenengan sedaya isih enom ngene iki iso nikmati untune isih kuat kabeh. Tapi kira-kira 50 tahun kah 60 tahun kah sembuh-mbuhan untune isih kuat mangan rembayek. Mbah-mbahan untune isih kuat mangan daging. Wis tuwa ngono kuwi mangan daging apa wedi. Utawa mangan jenang ya wedi. Napa wedi untune menu ketut. Lah ngono kuwi. Mergo apa menungso saya tuwa iku ora saya kuat, malah saya apa loyo. Saya tuwa ora saya benter mripate malah saya apa blawur. Saya tuwa ngono kuwi kupinge ora saya tengen, kupinge malah saya apa ora krungu.
Makane lafi khusrin kuwi termasuk tuna rugine menungso nalikane ning donya kok mung wektune entek gawe nguber donya lali karo akhirate. Makane illallazi na'amanu wa amilus sholihat. Kejaba wong sing iman maring Gusti Allah lan nglakoni amal sing saleh, amal sing apik. Mergo amal sing apik iku sesuk mbenjing dadi praune awake dhewe. Sing kula njenengan sedaya tumpaki sing dadi prau kuwi apa amal sing saleh, sing gawe menyebrangi samudra sing tak terbatas. Kapan iku sesuk ana akhirat. Iku amal apa amal saleh. Wa kana lan ana sapa Asy-Syafi'i. Iku jazaan bagi-bagi sapa Asy-Syafi'i alela ing wektu bengi. Salah sata ajzain kelawan telu pira-pira pembagian. Jadi Imam Syafi'i itu membagi malam itu dibagi menjadi pinten niki 3, sepertiga sing awal, engko sepertiga sing 2 mbek sepertiga sing akhir. Niki persis kaya dene diterangke ning kitab Manaqib Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir juga sama, wong-wong alim salafus saleh zaman riyen niku pasti membagi waktu malam itu menjadi 3. Mergo wektu bengi kuwi luwih utama dibandingke wektu apa? Awan. Jadi sebisa mungkin kula njenengan sedaya ya kudu duwe amalan sing dilakoni nalikane waktu apa malam hari. Minimal sadurunge turu kuwi aja lali apa ndonga wirid, maca donga. Bismillahirrahmanirrahim. Sing pertama asulus utawi sepertiga al awalu kang pertama. Iku yaktubu nulis sapa Syafi'i. Jadi sepertiga sing awal niki Imam Syafi'i digawe apa nulis utawa digawe apa sinau. Ya jenenge wis praktekke. Sepertiga sing awal kuwi gawe apa nek ning pondok gawe ngaji. Gawe ngaji. Mergo apa? Kuwi perintahe Gusti Allah pertama kali nuju maring Nabi Muhammad kuwi dawuhe piye? Ayat pertama sing turun ya dening Gusti Allah apa? Iqra. Iqra kuwi apa? Membaca kon sinau. Lah yaktubu ning kene maknane nulis ya berarti apa sih? Sinau. Wong karyane Imam Syafi'i sak pirang-pirang. Wasani utawi kang nomor 2. Lah iki sing abot kula njenengan sedaya sing angel nyontoh ya iki. Oh sepertiga sing nomor 2. Gawe apa iku yusolli salat sapa Asy-Syafi'i. Seperti gasing loro Imam Syafi'i kuwi gawe apa salat. Nak gawe awake dhewe ora salat ning apa cangkrokan utawa jagongan. Jagongan 2 jam 3 jam nganti 7 jam wae ku kuat. Salat mung setengah jam kok ora kuat. Lah kuwi termasuk innal insana lafi khusrin. Kuwi wong sing apa rugi. Jagongan 2 jam ra krasa, ngaji sak jam kok wis molet. Lah kuwi termasuk apa? Innal insana lafi khusrin. Kuwi termasuk wong rugi ngono kuwi. Ya kudune seimbang, kuat jagongan, kuat melek, ya kudu seimbang. Asane utawi sing nomor 2 iku yusolli salat sapa Syafi'i. Dadi seperti 3 malam sing kedua gawe salat. Wasalis utai kang nomor 3 iku yana musare sapa Syafi'i. Seperti sing nomor 3 gawe apa? Sare, gawe istirahat. Mergo butuh awak iki butuh sing jenenge istirahat. Aja diforsir. Kula njenengan sedaya aja nganti zalim maring awake dhewe. Tubuh itu butuh istirahat. Wae istirahat. Aja diforsir. Aja diwolak-walik. Wae turu melek, turu. Wong lucu ngono kuwi. Ya ana wayahe olahraga. Awake kuwi gawe apa diolah. Wong raga iki ya butuh apa diolah. Ya olah pikirane ya diolah. Gawe mikir berang ya olah rasa. Rasamu kuwi ya mbek dimpake berang. Ben apa ben
nyambung kabeh kudu berjalan bersama. Ana nek awake dhewe jisim fisik iki engko terus ana akale ya ana rasane utawa atine. Ya kira-kira Imam Syafi'i sare ya jam-jam pira berarti jam 2. Waqala lan ngucap sapa Arabiu Pak Rabi, walaupun Imam Syafi'i iki sarene dilemin dalu, kuwi ora karipan. Beda karo awake dhewe, betah melek ning ora sumbut, melek tekan bengi, wae subuh ra iso tangi. Lah kuwi berarti ora sumbut ngono kuwi. Ya sing sumbut kudune, betah melek ya kudu iso tangi. Betah melek kudu iso tangi. Mergo apa? Iki Imam Syafi'i tidak lain sing dicontoh nggih Nabi. Nabi niku sarene nggih sekedhik. Nabi niku sarene sekedhik, nek awake dhewe ya kacake sithik ya, mung ana sithike, mung sithik-sithik turu, ngaji turu, salat wae kober-kobere turu. Kacake mung sithik. Nabi niku dahare sekedhik, nek awake dhewe sithik-sithik mangan. Isuk mangan, awan mangan, engko sore ngeleh mangan, bengi ngono kuwi ya mangan meneh sedina mangan iso ping 4 ping 5. Yo aja salahke nek awake bobote saya bertambah. Yo kudune ilmune sing bertambah kok malah bobot awake tok sing bertambah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqala lan ngucap sapa Arabi Pak Rabi. Num turu ingsun fi manjilis Syafi'i ing dalem Imam Syafi'i. Layali ing dalem biro-biro bengi. Iki Pak Rabi iki murid Imam Syafi'i, sering sahare utawa sering nginep ning daleme Imam Syafi'i. Ning nyritakake ngene iki, falam yakun nuli ora ana sapa Syafi'i. Iku yana muturu sapa Syafi'i utawa sahare sapa Syafi'i minal laili saking wektu bengi illa Aisyara kejaba ing dalem wektu sing sedelok ila Aisyarahu kejaba ing dalem wektu sithike lail. Dadi Imam Syafi'i niku nak sare sedelok. Ya kira-kira mau sepertiga sing akhir iku wau. Sepertiga sing akhir. Lho napa kok sepertiga sing akhir Imam Syafi'i damel sare? Lho ora ngerti. Naumul alim afdhalu minal ibadi. Turune wong alim kuwi luwih utama timbang wong sing ahli ibadah. Lho Imam Syafi'i kok ahli ibadah, yo ahli ibadah. Ning luwih apa ngalim. Lah mon ning dhuwur didhawuhake bahwasane thalabul ilmi afdhalu min sholatin nafilah. Lah sinau kuwi ora yo thalabul ilmi. Wong sepertiga sing malam sing awal Imam Syafi'i kuwi wis gawe apa wau guys, gawe nulis kitab gawe sinau. Yo awak yo butuh istirahat. Jam 1:30 jam 1:30 ngono nganti jam 2 Imam Syafi'i apa tilem. Ning diceritake dening Pak Rabi, tilem Imam Syafi'i sarene niku sedelok. Illa Aisyarahu, mung sedelok tok. Wa qala lan ngucap sapa Bahrubnu Nasrin, ma ra'aitu ora weruh ingsun wala sami'tu lan ora krungu ingsun. Kana ono fi asrihi ku ing dalem fi asri Syafi'i iku ing dalem zamane Asy-Syafi'i. Apa sapa atqa wong kang luwih takwa lillahi maring Allah. Bahkan Pak Bahar bin Nasrin ndawuhake aku ora tau krungu ya ora tau weruh wong sing luwih takwa maring Gusti Allah sak zamane Imam Syafi'i, kejaba sing paling unggul nggih Imam Syafi'i. Walau aura ulan ora wiraine wala ahsanu lan ora baguse apane sautan suarane. Jadi suarane Imam Syafi'i niku nyenengke, merdu. Beda mbek suarane awake dhewe. Bil Qur'ani, lah suarane apike ora mung gawe nyanyi, ora gawe nyanyi. Suara apike gawe apa maca Al-Qur'an. Bil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an minhu saking Asy-Syafi'i. Mergo Imam Syafi'i iku apa fasih dalam hal qiraah, menguasai ulumul Qur'an. Wa qala lan ngucap sapa Al-Hamidu. Kana ana sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i ku yahtimu ngatamake
sapa Asy-Syafi'i ngatamake dalam arti iki ngatamake Al-Qur'an. Ora maca. Lah wong Imam Syafi'i iki hafal Al-Qur'an. Ket umur pira? 7 tahun. Ora maca ora kaya awake dhewe. Nah awake dhewe ora isih apa maca isih deres. Nah Imam Syafi'i betul-betul ngatamke fi kulli syahrin ing dalam saben-saben sewulan. Sitina kelawan suwida apane khatmatan khatame. Masya Allah luar biasa. Imam Syafi'i setiap bulan itu menghatamkan Al-Qur'an kuwi nganti ping pira ping suwida. Berarti sedinane paling ora khatam Al-Qur'an ping pira ping pindho. Bayangke kuat kula jenengan sedaya. Maca Qur'an ge 5 menit 10 menit wis ora betah. Kuwi termasuk apa? Innal insana lafi khusrin. Kuwi termasuk wong sing tuna ngono kuwi. Jagongan kuat, melek kuat. Ning gawe ibadah kok hawane arasen. Ya kuwi pancen dalan siratal mustaqim ya ngono kuwi godhone sak pirang-pirang. Kuwi nuduhke nak kuwi encen perkara sing apik. Ndak tau weruh wong delok dangdut ngantuk ngono kuwi. Tak weruh ora kae. Wong delok wayang ngantuk ndak tahu, ora tahu weruh. Wong delok bal-balan ning stadion ngantuk ndak tahu, ora tahu weruh. Ning wayah wong ngaji ngantuk ndak tahu weruh. Wah, sak pirang. Ya termasuk awak-awakmu ngono kuwi. Kowe nek pengen ngerti siratal mustaqim. Lho saking taneke, saking wenake, saking enjoy-ne, saking nyantene salat we nganti sapa bablas turu. Imame wis salam isih sujud we. Lah sing gumun ngono kuwi nak sujud turu rak rada member. Lho ngono to ya kober-kobere turu. Lha kuwi rak saking nyuwantene, saking kepenake anggone ibadah. Wis saking wenake anggone ibadah, nikmati ibadah nganti koyo ngono. Normale wong salat iso turu ki nalikane apa sujud. Lha kuwi ora ngadeg lho, iso posisi ngadeg ya iso turu. Ngono kedadenan tenan janan. Mergo kuwi apa encen betul-betul siratal mustaqim. Nitane iki gampang. Nitane perkara sing apik, amal sing apik gampang. Angger ana wong ngantuk wis pasti siratal mustaqim. Kena godhone apa? Jin kena godane apa setan. Mripate diganduli ngono kuwi. Mbek bokong iki disebal sebuli ngono. Mbek bokong molat ngaji yo setengah jam lho wae lho. Wis molat. Wis pindah rono, wis pindah rene. Sikile slonjorke rono, slonjorke rene. Ora percaya deloken wis. Wong jagongan ndak ana sing nganti ngantuk, jarang nemu wong jagongan ngantuk. Tapi deloken wayah tahlilan ngono kuwi. Tahlilan rak wong sedelok ora ana sak jam. Ngono kuwi kok ya iso kober-kober ana sing turu. Ana sing nganggep siji liyane melu tiru-tiru angop. Ya kek tekan afdhalu dzikri wis ana sing dekluk-dekluk siji ya ngono kuwi. Liyane engko melu ngantuk kabeh turu. Sing melek ya gerek sing mimpin tahlil ngono kuwi. Tapi gumune dungane rampung ya iso tangi karepe dhewe, ora ana sing gugah ngono lho iso tangi karepe dhewe. Ngaji ya ngono kuwi. Wayah ngaji ki awalan ya melek buwenter, tekan tengah-tengah ngono kuwi ya iso ngantuk karepe dhewe. Tapi engko wanehe ajaibe ngaji rampung iso gregah tangi karepe dhewe, langsung semperantal mlayu. Ana ora model ngoten niku. Wayah ngaji ya turu iso deklak-dekluk ngono kuwi, mbek semende mbek rada ndlongop ngono kuwi. Tapi yo lucune yo kuwi engko. Wayah rampung ngaji ora ana kancane sing gugah ya iso tangi karepe dhewe. Wis kuwi luar biasane. Kuwi mungkin saking nikmate. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa Harmalatu Harmalah, Pak Harmalah. Sami tu krungu ingsun Asy-Syafi'i ing Asy-Syafi'i. Yaqulu hale ngucap sapa Asy-Syafi'i. Wa ditu seneng ingsun anna kula ilmin ing setuhune saben-saben ilmu. A'lamu kang ngerti ingsun hu ing ilmin. Iku ta'allamu belajar hu ing ilmin sapa annasu manungsa. Imam Syafi'i itu sangat senang dengan ilmu yang dikuasai, dengan ilmu yang difahami, itu bisa menjadikan
jalan orang lain untuk memahami ilmu. Waditu annakula ilmin a'lamuhu ta'allamahun nas. Berarti kuwi termasuk aweh pituduh maring wong liya. Ujiru ujara hale diganjar sapa ingsun ujara hale diganjar sapa ingsun alahi ing atase ilmin walayah maduna lan ora muji sapa nas ni ing ingsun walaupun menungso sing nyinaoni hasil karyane Imam Syafi'i ilmune Imam Syafi'i kuwi ora muji Imam Syafi'i tetep entuk ganjaran. Mergo apa wong iku wau iso ngerti hukum, iso ngerti perkara sing ora dingerteni, sing mene ora ngerti dadi ngerti mergo jasane Imam Syafi'i. Padha uga guru ngono kuwi lho, guru iku ganjarane ngalir terus sak pirang-pirang. Aweh ngerti muridé sing mene ora ngerti dadi ngerti. Engko muridé kuwi misalkan ana sing dadi guru, ana sing dadi ustad mulangi wong liya, ndekne entuk ganjaran. Gurune muridé iku wau ya entuk ganjaran. Dadi terus ngalir terus. Wa qala lan ngucap sapa Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal. Kana ono sapa wahu Gusti Allah taala halim huluhur Allah iku qad jamaah teman-teman ngumpulake sapa Allah fis Syafi'i ing dalem Imam Syafi'i kulla khairin ing saben-saben kebagusan. Dawuh Imam Ahmad Gusti Allah ki ngumpulke keseluruhan kebaikan kuwi ana ning Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i ini termasuk pemimpin yang ada pada zamannya ning erane Imam Syafi'i kuwi ora ana sing ngalahke kealimane Imam Syafi'i. Makanya nganti Imam Ahmad bin Hanbal muji kana Allahu qad jam'a fi Syafi'i kulla khairin. Mangkala lan ngucap sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Dawuh piye Imam Syafi'i ngene iki. Adz-dzarfu utawi cerdas iku al-wuqufu jumeneng ma'al haqqi ing dalem perkara sing hak utawa sing bener. Kecerdasan itu akan condong pada perkara sing hak. Lah kuwi duwe cerdas tenan apa ora? Kowe iki cerdas tenan apa ora? Ana perkara kok ana sing perkara sing hak kok ora malah dilakoni. Kuwi berarti ora apa cerdas. Kama waqafa kaya dene kandhek apa hak. Wangkala lan ngucap sapa Asy-Syafi'i. Maka zabtu rat goroh ingsun koto kelawan babar blas. Imam Syafi'i niku ora tau ngapusi sama sekali beda mek kula nyan sedaya termasuk kuwi omongane sing ra patek iso digugu karo wong kuwi mergo wong ngapusinan wala halaf tulan ora sumpah ingsun billahi demi Allah sadikon hale nemen-nemeni nek wis kadung sumpah nak iya ya iya nak ora ya ora aja iya sing ora utawa ora sing iya wong ora cetha ngono kuwi kan. Ingin ngomong yo saiki malah ora. Ingin ngomong jebul kok malah ora dadi kenyataane malah suwaleke. Wingi ngomong gampang saiki malah gumping angele ra karuan. Iki termasuk berarti wong sing ora iso ngugemi omongane. Wala kadziban lan ora goroh. Imam Syafi'i mboten ngampusi. Nek wis kadung janji yo ditepati. Wangkola lan ngucap sapa Syafi'i mantarok turan ninggal ingsun huslal jum'ati ing ados Jumat fi baroden ing dalem kahanan atis wala safarin lan lunga. Dadi Imam Syafi'i iku senantiasa nalikane meh salat Jumat iku apa siram utawa adus kejaba nalikane apa nalikane hawane apa atis karo ning perjalanan wala ghairihi lan ora liyane barot safar ya mung niku mawon. Jadi sebisa mungkin walaupun adus Jumat iku ora apa wajib ning apa sunnah sebisa mungkin awake dhewe niku nak sadurunge sing lanang gawe meh salat Jumat kuwi aja lali apa adus. Maka lan dawuh sapa Syafi'i, "Ma syabi'tu rata warak sapa ingsun."
mundu sita asaro awit semangsane 16 apane sanatan tahune. Iki luar biasa Imam Syafi'i. Mergo apa? Ngamalke dawuhe Nabi. Ma syabitu mundu sita asaro sanatan. Ora tau wareg mulai umur 16 tahun. Beda to mek kula njanso. Kula njanso mangan kudu nganti apa? Kewaregen. Ora nganti wareg tok, tapi nganti kewaregen. Ya urung wek ngono kuwi urung mandeg mangan isih jejeli terus ngono. Kira-kira kok wis ora iso mlebu diombeni ben apa medun jejeli mangan meh. Lho model mangan kok ngono kuwi termasuk mangan sing ora apa sehat. Ora sehat ngoten niku. Imam Syafi'i niki mandeg ora tau wareg ket umur piro iki 16 tahun. Illa sab'atan kejaba mung sak ambalane wareg toroh tumbuang ingsun dalam arti pucuk iku dibuang toroh tumbuang ingsun ha ing siba min saati saking wektu ingsun. Kenapa kok sampai menghindari kenyang? Mergo wareg engko penyakite kuwi ning endi nggon padha apa ngantuk. Wong mangan kok nganti wareg engko biasane kena penyakite kuwi apa ngantukan. Pemeneh bar mangan nganti kewaregen terus apa leyeh semende. Ora sah turunan semende wis iso bablas turu. Mergo mangan wareg kuwi ora apik. Mboten apik. Wa fi riwayat lan ing dalam riwayat min isrina saking 20 apane sanatan tahune. Ana sing riwayatke Imam Syafi'i mandeg dahar nganti wareg kuwi ket umur pira niki 16 tahun. Ya ana sing riwayatke umur 20 tahun. Wa qala lan ngucap sapa Asy-Syafi'i man utawi sapa wong iku lam tu izza ora mulyaake. Iku lam tu izza ora mulyaake hu ing man apa at-taqwa takwa. Sing ndadekke mulyane menungso kuwi mergo apa? Takwane menungso maring Gusti Allah. Wis janjine Gusti Allah wong sing takwa bakal dimulyake. Fala izza mengko ora ana mulya iku maujud lahu keduwe man. Wong kok ora duwe ketakwaan, yo ndelalah dianggep asor, dianggep ino. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i, ma fazitu ora kaget sapa ingsun. Ma fazitu ora kaget sapa ingsun minal fakri saking melarat kotu kelawan babar blas. Imam Syafi'i bahkan tidak takut untuk hidup apa? Fakir. Ora wedi urip apa? Fakir. Ora wedi urip apa? Susah. Mergo hiburane kuwi apa? Ngilmu. Jadikan ilmu sebagai hiburane awake dhewe. Wa qala lan ngucap sapa Syafi'i, talabu fudhuli dunya utawi golek pira-pira leluhane donya. Iku batun siksa. Kula njenengan sedaya golek donya sing luwehan, sing leluwihan kuwi malah nyiksa awake dhewe, gawe awake kesel. Tur gawe awake dhewe kesiksa. Mikir donya nganti mungseng, nganti ora eling wayah, nganti wektune mung gawe mikir donya, nganti lali keluargane, nganti lali anak bojone, nganti lali kewajibane. Lah mergo apa ya kuwi wau. Bener sing didhawuhke Imam Syafi'i, talabu fuduli dunya uqubatun. Kuwi termasuk penyiksaan untuk seseorang sing golek donya leluwihan. Aku bakal nyiksa sapa Allahu Gusti Allah biha kelawan uqubah. Ahlat tauhid ing ahline tauhid. Ya gawene kula njenengan sedaya sing iman maring Gusti Allah ya kudu seimbang. Wae nyambut gawe, wae ibadah yo ibadah, wae istirahat, wae turu yo turu sewajari.
Wakilalan diucapake li Syafi'i maring Imam Syafi'i. Apa sing diucapake mau tawi perkara laka iku keduwe sira. Ma iku apa? Laka iku keduwe sira. Tudminu kang nglanggengake sapa sira. Tudminu kang nglanggengake sapa sira. Imsakal aso ing ngeker utawa nyekel teken. Walas talan ora ana sapa sira iku bidhoi venapes. Dadi Imam Syafi'i senajan tasih nom ning wis sapa cekelan teken ditangleti. Malaka tudminu imsakal aso walastat bidhoi ven. Lho jenengan ki napa kok rono rene nggo teken? Maksudnya napa padahal jenengan ki urung lempoh, ya urung cara mlaku urung kangelan, kok rono rene nggawa apa teken. Teken iki minangka apa simbol. Nabi-nabi zaman dhisik iku ya nggawa apa teken. Nabi Musa sing terkenal nganggo apa teken. Yo dadi teken iki ora sembarangan teken. Teken ngerti ya ora cah saiki. Teken ngerti ya sing kayu sing gawe apa mlaku gen awake kuwi gawe nopang ning kayu kuwi mau. Ning kene iki jawaban Imam Syafi'i ngene iki, senajan Syekh nom sing nggo teken. Rakolan nuli ngucap sapa Asy-Syafi'i. La alquru supaya eling ingsun ani ing setuhne ingsun. Ani ing setuhne ingsun iku musafirun. Wong kang berjalan nuju maring akhirat, yakni ngarepake sapa Asy-Syafi'i fid dunya ing dalam dunya. Iki gawe pepeling aku, nek aku iki ning donya iki sebagai bentuk perjalananku gawe nuju ning akhirat. Makane butuh sing jenenge apa cecekelan. Waqala lan ngucap sapa Asy-Syafi'i, man utawi sapa wonge iku syahida nyekseni sapa man utawa ndelok sapa man azufa ing wong kang abas bin nafsi saking awak dhewe man. Nala mongko merkule sapa man al istiqomata ing istiqomah. Wong kok iso ndelok eleke awake dhewe iku bakal merkule sing jenenge jejeke utawa istiqomah anggone ngibadah. Ndelok eleke dhewe aja ndelok eleke wong liya. Oh, aku iku nalikane ndres urung pateka sregep. Tak sregep saiki nalikane apa ndres. So aku nak sinau kuwi isih keter. Nak ngono berarti aku tak sregep sinau. Mergo man syahida dzufa min nafsihi nalal istiqomah. Niki digaris bawah niki. Man syahida dzufa min nafsihi nalal istiqomah. Pengen iso awake dhewe ngibadah istiqomah goleki eleke awake dhewe, goleki kesalahane kula njenengan sedaya. Untuk apa? Untuk memperbaiki diri sendiri. Pangkolalan ngucap sapa Syafi'i man utawi sapa wonge iku holabat nglindih utawa ngalahake hu ing man apa siddatus syahwati buangete syahwat. Wong kok mung dikendhaleni karo syahwat, syahwate sing ngalahake ndek nene lid dunya maring urusan donya lazimat mongko tetep hu ing man apa al ubudiyatu ngawula li ahliha maring ahline donya. Wong kok seneng donya berlebihan otomatis ndek nene dadi budake donya. Ora percaya patah buktine. Wong seneng donya berlebihan mergo apa? Mau tidak mau kita menjadi budak terhadap apa yang kita cintai. Wek seneng mobil berlebihan lho, delokan wong sing seneng ngono kuwi. Awake dhewe urung adus lho mobile wis didusi. Omahe urung diresiki mobile wis diresiki. Mobile rusak dandake, anake rusak ora peduli. Anake loro ora lek ndang dipresake, mobile loro langsung gagian dipresake. Mergo apa? Yo niku wae.
dadi budak saka perkara sing disenengi. Wong seneng montor ya ngono kuwi lho. Montore ora ngadus lho, diang didusi. Awake dhewe ora adus 3 dina ora peduli. Montore kotor lek gagian dikumbah, awake kotor ora lek ndang didusi. Ya ngoten niku nyenan. Wong seneng manuk ya ngono kuwi. Omahe urung diresiki, omah manuk wis disekrapi, wis diresiki. Nek mriyang tok ndang dibersake. Kewan sing disenengi lara lek ndang disuntike. Lan mergo niku wau sing kudu sadari niki. Lazimathu al-ubudiyah li ahliha. Wa man utawi sapa wong iku radhiya ridha sapa man. Bil kunu'i kelawan qanaah utawa nrimo. Wong kok gelem nriman. Nrimo ing pandung. Apa sing wis diwewehke dening Gusti Allah, sing wis ditentuke dening Gusti Allah. Piye engko bakal wong sing modele man radhiya bil kunu' zala mongko ilang anhu saking man apa al khudu'u tunduk maring ahline donya. Wong sing nriman ngono kuwi ora ana rasa tunduk maring wong sing apa kedonyan, mergo wis nriman, mergo sing ana ning atine mung Gusti Allah. Ora peduli karo wong-wong sing model ngoten niku. Wa qala lan ngucap sapa Syafi'i, khairud dunya utawi luwih baguse donya. Khairud dunya utawi baguse donya. Wal akhiratu lan akhirat iku fi khamsihi solen ing dalem 5 perkara. Hinan nafsi hiya sugihati. Hinan nafsi iku sugihati. Mergo innal ghina mergo setune sugih iku laisa bil mal. Sugih iku ora sugih bondo, ning sugih apa? Hinan nafsi, sugih awak. Sugih atine awake dhewe, jembar dadane, nrimo atine. Mergone napa? Wong yen mung sing diukur kebahagiaan kuwi bondo donya, harta benda ora bakal nemu sing jenenge kebahagiaan. Kebahagiaan manggone ning ati. Wakaful adzalan nolak piloro. Wakaful adzalan nolak penyakit utawa piloro. Nomor loro iki wakaful adza, terhindar dari musibah saka perkara sing nglarake. Wakasbul halalilan mergawe sing halal. Ya kudune awake dhewe iki nek mergawe ya mergawe sing napa halal. Walibasut takwalan nganggo takwa, pakaiane pakaian takwa. Wong sing takwa ku ya sing wedi maring Gusti Allah, nglakoni perintahe lan ngedohi kabeh larangane. Mergo perintah wis jelas, larangan ya wis jelas. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Wis kudu iso mbedakake. Wasik kotulan kumandel. Wasik kotulan kumandel. Billahi kelawan Allah. Ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Niki sing kula njenengan sedaya kudu iso nglakoni supaya ning donya akhirate dadi apa apik. Khairud dunya wal akhirah fi khamsi khisal. Sing pertama apa wau? Hinan nafsi. Sing nomor loro kaful adza. Sing pertama sugih hatine. Sing nomor loro sugih hati dalam arti kuwi ora gampang lara ati. Aja gampang serekan aten. Utawa ojo gampang meri karo wong liya. Wakaful adza, terhindar dari penyakit musibah. Kuwi mesti seneng dunyane dadi kepenak. Sing nomor 3 apa? Kasbul halal, mergawene ya sing halal. Berikute kesehariane kudu nyekeli sing kuat apa jenenge ketakwaan. Sing nomor 5 kumandel maring Gusti Allah ala kulli hal maring kabeh tingkah sing terjadi. Yen ngono awake dhewe iso nglakoni 5 perkara iki,
wis otomatis dijamin donyane lan akhirate bakal apa apik sekabehane. Wallahu alam bisawab wal khata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.